Pembukaan sih, Dek. Halo guys, assalamualaikum. Ojo baleni. Iya. Wes mbok baleni puro. Wes. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rene. Kembali lagi ke channel Mbak Putri. Iya guys, kali ini apa tuh Mbak ini? Mbak ya, Bu. Iki mau anu guys, meh golek kacang ning kene Mbah Marsam karo meh digawakno apa ya Dek ya? Mie Dek. Meh golek kacang guys. Terus iki dagangane Mbak Putri. Telu Dek. Iki. Papat no Lho ya, telu. Loro. Wis sak pepon. Ya minyak. Saben wonde ora. Yo gak ero aku nek duwe ora. Sokline Dek, gak ono sokline. Ben go ngombe yompol. Mengapa wes sarenteng sing isi 6 masak papat. Oke, Bos. Terus apa? Plastikmu irane sing rada gede apa piye? Aku nyawang kok iso. Iki guys. Mbak Putri bakulan wae ngeri habis. Padha ae nek gak payu guys. Lambemu. Iya, iki sentuhku payu tok. Ambek deton kok. Terus apa? Wes. Mau kayak tepung yo kayak iso njuwek roti wae. Sabun yo gak perlu gak. Paling wong duwe jan. Siji. Ya wis ora apa-apa ya. Wes gak duwe jajan apa ngono to? Enake cokan malah gigis wae. Ngawuri coy. Ya. Kopi. Aja. Kopi apa? Gak wong gak ngombe ngono iki ta. Sik tak delok montor bis. Gue montorku enak. Enak juga tapi kuncinya ra enak. Tolol ya guys, mlaku sik guys. Nih guys, aku pe Jumat berkah iki lho duit tak kene iki lho. Wong pemborong es teh. Loh guys, padahal terima kene ngono ngajak. Gue montor. Met Mbah. Ya injengat kabeh gak iso. Gak iso lek, iso wi. Coba ngeti jengate. Lu. Ambrol tambah. Iya pleju. Iki gak tinggoni yo. Lek pati ngene Maktin, iki gak tinggoni. Dituku di apa dicicil. Kurang piro ngono lho, kurang. Iki tuku apa sih? Golek kacang paling galo. Wah ora. Ayo kowe sing ngomong. Yo merbu. Kowe ra iso ngomong bisu cangkemmu. Sayonara. Biasanya 2 dino jeruk. Iki lho. Lah piye nek wae ojo. Lagi jo. Wis rasa ngorong we. Aduh, ngawur ape tinggal wedang kok so. Beli. Bentar ono. Kowe kacangnya urung. Nuwun. Mbah. Lho. Cocok kok iki terus. Ayo adus lek cuma inceng le. Wes iki lemarine ndek apa nang gawa? Ngarepmu lho. Ndek karo enek ngene kene. Apa? Nembel kacang. Mbah lho. Mbah guys. Gadah kacang, Mbah. Kacang. Kacang wae kayak cilik lho. Kayak cilik Dek. Nempel 10.000. Ya aku mau ketokno kuku kaya aku tuku anyar ora iso aku. Nggih. Ndek tak ketokno guys kukune. Biasane kukune tak ketokno iki urung diketoki. Angge tak turun jingkat iki. Aku ora terima lho. Biasanya tak ketokno ndek tak ketoki iki sih gak diketoki.
Walah tuwa tuwa. Walah di nail art enggak kukune. Ini aku nganu mie, Mbah. Iki lho mie, Mbah. Mie. Ya. Alah kok mie. Mie. Piye iki aku njungake ndi jeneng kene. Sere apa nempel kacang? Kayak iku lho, cili. Kayak iso potangan. Kenal aku ora? Seri. Seri minggat iki. Seri. Tak ketokane kukune. Oh, Gua ali-aline mau apa ya, Bu? Angger tak tulon jingkat tulon gagah. Walah, delok Ju. Ya. Golek Wis koyo perawat wonge. Kukune tingu. Udelmu iki. Ora nek sing ngetokno kok iso. Masakno apa, Mbah? Anu ondong-ondong tempe. Dondong tempe. Sido apa ora ya? Apa nih? Lho. Boy enek cepi. Nah enak apa? Isen aku. matali kuku ya peso lho. Sopo? Sing nganggo pensil sapa? Lho, tembok iki lho. Kan dhewe Sing ngetok kukune ya dodok. Iki dawa-dawa ndeke dikeroki peso. Walah, dikeroki peso, Wut. Dikeroki peso. Kukune apik ya. Pesone ya kedul. Pesone kedul pisan. Tuku ngono 5.000. Sikile. Sikile. Sikile wis, Mbak. Wah, Duh. Ngene Ju. Lah piye iki aku nek ngongkek? Diongkek. di sekolah lah. apa? Rabi. Wis gak sekolah. Jijine. Wis apa ora ya? Yo batekno iki Sikil gak motor tapi punya mau sikil gak kanggu. kanggo nek sikil gak kanggo. Aku nanya buanten ya. Gitu. Beneran jare. Ngono. Mbon bar mbah umbah-umbahe. Umbah-umbahe mbon bar. Gong. Mbak telu Wol. katok loro. Wes. Ndang mbah, nang mbah, Mbah. Ndak turu. Turune. Wong ngomong kon bu, ayo putus. Wis sarapan. Urung nek. Mangane sak sedok kok. Omahan sak sedok kok. Mbah mbah, guys. Mbah nang mbah. Mbak guys keringetan pirang menit wi? 7. Oh, sapa? Yo 20 sisan ya. Ini
kok apa apa yo gak mulai dari usia dengan anakku Angga. Yo. iya le Yo. Mulai. Somben mulai. sepeda apa Somben mulai wonge. Wonge lali Angga. Lali Angga, guys. Oh, yun saya stay. Oh, ki neng di. You. Kule lili aja. Tas sekolah yang ger cuma ki jalan-jalan, guys. Ndi ki biasane nek koncone. Masa sih? Orang sarapan. Orang jam sarapan. Oh, melok kukur-kukur misan Putri. Iki apa ya? Iki sego nih. Sego. Lah ya koyo apa lah? Oh, ini nganu apa? Ngentung-ngentung tempe. ya nah siapa Iki. Anake Sri. Anake Sri minggat. Pia. Iki Pia. Pia Ya. Aku sapa? siapa Lah ya tahu. Malah bedek-bedekan. Sapa aku? Aku sapa? gak Putri. Putri. Ya. Malah bedek-bedekan. Ikimu kok wakin men? Apa utang le, Put? Loh, dikareti ju. Iya paling anu. Tangan loro ngene dikareti kok. Delok Karetine wi cek siji. biru pora wi. Loro. kepenginan ngecek Ben gak kecer, Put. Dong pernah. Iki. Boki wong mbah kok nyepil ning kamar mandi kok. Wong sok heran aku ambek uripmu. Lembon tak mantuk ono Adik. Ya wes aku tak mulai. Tak ndelok kacang dulu. Nah, mari. Aja lali mangan. Nek lali mangan ngono kok. Kok makan ambek jenenge lali. Jeruk. Jerukmu tak jupuk. Jerukmu tak jupuk lho ning kono. Jerukmu. siapa Aku. Tak gawe es. Ayo. Wonge ra opo iki. Wonge renek wonge mau jupuk ngono lho. Putri nyolongan tangan. Iya. Ndak mari. Semangat lho. Sarapan. Matur nuwun. Ya. Ini sik. Jocis. Putri bento tere. Senek lemarine nek iki Mas. Mbah, ramban apa, Mbah? Nggih. Ah, keju, tapi wis cilik-cilik ngono. Aku seneng kuwi sing tuwek ngono. Iki tinggal lalap ae. Ngene, engko bengi nyego goreng. Maksudnya mek 5 apa piro ngono. Iya. Ngene meneh kok gak ngerti. Karek kok. Nah, ini lo nggo lalap ngono wi. Duh, Pian gak sadhe ya. tak sah. Price Ora penting. ra penting. Ra penting. Iki jadi Mbah Marsami nandur kacangan iki kok. Nek wis nganu didol. Kuwi iso ngidul ya ngono kuwi kan wae yo. Apa tak go lalap? Gol alap po. Ya. Mek saitik Mek Mbah. sithik tok kok. Oh. Wis aja akeh-akeh, Ju. Wong didol kok iki mek akeh-akeh. 5 iki lho.
Limone udelmu. Iki engko lho kowe dhewe dadak. Ora kleru wae omongan ngono iki. Soale kowe doyan panganan mentah. Oh, Bener apa? ngawur nek omongan. Di ben iki kene iki tempat masa kecil tok ya. Heeh. Ning mburi. Ning kono ngisor nangka. Iya, ngisor nangka iki terus. Ya Allah nganune cek. Yang nutoki, Ya wis nek. buntoki. Wong trio wis tuwek mbah dhewe kok. Iya sih. Entuk sepiro. Langsoi. Sampeyan aku nek tuwek apa ya ngono ya. Maksudnya nek sing ngopeni gak ya anakku sampeyan. Ya nek anakmu ora kurang ajar ya diopeni, nek anakmu kurang ajar ya dikuwek. Maksudnya ya nemen kakak. Yo pamit sampeyan mbok ada. Wes Ju, podal-podalan bocah tok. Loro iki lho, iki engko kowe nek tak gawe es engko yo Segeren. Kok terang iki. Dadi wonge wis duwe tangga, guys. Iya. Iki lho iki kudune dikeki cendela kene nek gak sing kulon kuwi dadi Mbah Hayati ben iso nganu ben iso ngerti wong lewat ngono lho. Kan nek ngene gek nek Nek mau ki lho Wong lewat. kok abang-abang kabeh mending. banteng. Ngan CSD guys, CSD lewat guys. Lewi enek gedang tuwa ya ora ditegar. Ngene Mbah Marsam Ju. Lho, gak nggenmu ya. Lemahe nggih Mbah Marsam nelunge ning nggonku. Milik bersama berarti. Sumpah wi di stripping jane. Wi dadi duit lho jane iki. Ya wis dituku Ju. Maning nyangne ora kok. Wong tuwek mau jak nyang-nyangan. Nganu Ju digawe pisang keris nganu apa? Dimatengno. Wi sine akeh lho, Dik. Ya. Isine Lah wi lho sak dawa lho wis, heeh. enek 20 iki. Tak kono Aldi engko sore. Hitungane ngguri. Iya, Ju. tuwek Ju. Kaya kowe. Apa nang? Kayak wis luwe paling Ju. Ki jadi itu rumahnya anu guys. Ki tanahnya kan wis dijual toh. Tanahnya wis dijual tapi rumah itu dibeli lek padi dicicil. Ini guys kosong guys kayak Kosong gak enek sing nggoni. Iki rumahnya kosong blong ora enek sing nggoni sapa-sapa. Dan iki sampean dipindah nendi aku juga roh. Delok wae sampean. Dadi wonge lemah kira iki tok Ju. Lemah Mbak Marsam ya wis karek iki sing dinggone mbek iki sing tanduri kacang. Sing etan gene Mbah Samin. Oh ini sama. Duh, nganu yo ditegur nyontene. Iya. Lu wis ora tau wae lho, wae wis gak akeh lho. Ya. Ya. Wis ayem. Ya, Iya. tapi bakal sepi nih kan. Kan ben blangkrah kayu tok diteki omah ya kaya anu. Tapi yo sempit Ju nek ben jombar makane. Ya kan menggurine, Ju. Kan bener ini kan. Nganu. Nganu apa? Sewang loran. Huda. Huda nek ndi Huda? Iki lagi delik kok pejaran udah. Oh, alah iki do wedi Huda tibake. Baturi. Kok seragamnya ganti? Yo ganti. Kok pink kaya Ceribel ngono lah. Dewi turut kene iki nyapa? Iya. Wes guys ngono ae. Tutup misan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi. Aja lali di dongakno guys rezekiku lancar. Amin. Waki ben iso jalan-jalan. Duh, amin. Gak guys ben iso bantu uang lah. Ya. Ya, oke. Wes ngene rezekine Mbak Pia ya lancar amin. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.